Tinimbang turu sore-sore kojo, dereng-dereng sowan di Kadipaten Kuthapada. Roko. Ijo. Hey hey. Oh ah. Oh oh. Hey hey. Oh ah. Oh oh. Hey hey. Oh ah. Kocap kacarita. Kala semanten wonten ing Kadipaten Banterangin. Ya ing Kadipaten Kuthapada. Wonten Kanten Bagus Prabu Klono Sewandana. Amat balangipun sipun saking ngawonipun Patih Bujang Boan wang sinebut Patih Bujang Kanong. Ratane pun sumber pekerkosanipun kang redas bapak muli pandhikang sisane grendo bebasane. Ora kang nyaya kota praja kang para mandri kang sami nandhang kandhur kabrangun. Patih Bujang Kanong. Dereng-dereng sowan ing Kadipaten Kutha Banterangin ngripun saking Kadipaten Kediri. Wonten Kusmani ayu kang jejuluk Dewi Sangga Langit. Ajanipun Kang Prabu Kertanagara. Hey, hey, oh ah, oh oh, hey, hey, oh ah, oh oh, hey, hey, oh ah, oh oh, hey, hey, wah ha ha ha, hey, say, ah hu ah hey, hey hey. Hey, hey, dos, hey, ah, oh, hey, oh, hey, ah, oh, hey, oh, hey, oh, hey, oh, hey, oh, hey, oh. Ladala. Patih Bujang Galung Sumane kang pedhot ing Kuthapada. Batinipun saking Kanten Bagus Prabu Klono Sewandana. Ora kang nyanyi kota praja kang para mantri kang sami nandhang gandrung medalipun saking para wadya bala patih. Para wadya bala Ponorogo. Yen tor tedas sumbar tedas ribu kali pangone pandhikang sisane grendo bebasane. Wah, Paganong Sempal 87. Coba. Wah, ha ha ha. Bangganong saking Jombang Sepal Kru. Dasar wonge bagus-bagus.
sayang siji ora tau adus. Ya iki lho bocahe. Dipadhegani wonten pimpinipun Mas Yusuf Wibisono. Dayun iki dayunan apa piye? Dayun oh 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 ah oh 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 ah oh ah saya suwe saya nemu saya suwe ora iso salat wayu ajur ayo Ratanipun saking kang Kadipaten Bandrangin Dewi Sangga Langit kang namel Patembayu Prabu Kalasawanara kang oleh paturunipun saking Prabu Singa Barong Ari kang diwastanipun kang kali ketak merak reyok Ponorogo Ayo
Awas kabel. Oke, monggo mbok menawi sing kagungan kajat utawi sing sunat ora gelem. Lah sapa wi? Oh nggih. Ha, Prantosi. Mbok menawi ingkang kagungan kajat nggih. Sinten kemawon perwakilan saking Bapak Sipul Haja sak keluarga. Mbok menawi ingkang pinggah saking reok kula aturi pinggah saking Sasana Pagelaran nggih. Monggo perwakilan saking Bapak Sipul Haja sak keluarga mbok menawi ngaturi pinggah saking Sasana Pagelaran ingkang pinggah saking reok kalau semanggaaken nggih, monggo. Ayo lo.
Oh ah. Oh oh. Hey hey. Oh ah. Oh oh. Hey ah. Ah. Hey hey. Oh ah. Oh ah. Oh oh. Hey hey. Oh ah. Hey. Matur sembah nuwun Bapak, terima kasih. Oke, matur sembah nuwun. Oh, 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 tepuk tangannya Madru bersama Ngadir, tepuk tangannya Madru wah, matur sembah nuwun. Paling bambu. Awas. Mumbul. Ayo mumbul. Ya adalah
Lah ngono lho gena-gena. Kok kono rene mencolot. Kok niku gak usah helman ki. Maras ketilang polisi. Dangage. Satu, dua. Ya wow. Koyok kancane mang lho. Kok niku yo ngene wis gawe ngene kok yo. Lah iya. Tambah jalan di tempat. Gak usah. Malah bota-boti ngene iki ku. Salto sob. Lah Ayo. iya. Oh. Loh, ladalah. Loh, aduh. Pas kamu pecah, Sob. Gocer tak gak kon salah ya kayak bola. Situ lho. Seta. Loh, iya toh. Kon niku asline iso tagak sih. Iso salto tagak asline kon niku. Nah yo. Jane kon niku iso salto tagak. Awakmu salto. Aku salto iso. Teko kono rene. Rene berhasil. Iki koncone. Rene berhasil. Kon mulakne ta. Ning dinggon pengganong iku sing dijokno iku kemampuane kon weteng ya tok jokno. Nek gak iso salto liyane. Lho, aku sembarang iso. Sembarang iso. Sembarang iso. Temenan. Lho. Ganong. Jaran. Jaran. Iku gadekno BPKB. Ah, iku penggaweanmu anjene. Lah. Apa iso kabeh? Iso. Multikalen. Roda gila. Roda gila. Awakmu iso. Iso tagak. Roda gila. Yo. Siapa berani? Siapa takut gedeng. Siapa takut? Apa siapa berani iku? Diwalek udel mungkin biyen iku siapa takut ngono kok. Kon iso. Nah, yo kecil. Tuntukono. Tak cuntui. Yo ngono sih. Alah. Blung pajake blung, cemblung. Ha iki Lah iya. batine pentol iki. Batine bakso iki. Iya, wingi ndelok daging korban kok kena digeleng kok. Bakso ndi blung? Ayo, tuntukono. Pokol Mas. Beri aplaus tepuk tangan. Bareng-bareng Azril Wijaya Putra. Ayo kamu. Nah ayo. Aduh. Goblok. Mengarep, Sob. Mengarep. Lah apa kok natret yuk? Contohnya mang lo mengarep. Gelundungnya kok mengarep. Lah apa kok natret yuk? Kleru. Nah yuk, bukan Mas. Mengarep. Kok ini bisa tagak sih?
Lha lah apa kok raine kancamu mbok GKS tuh. Malio ta. Sikile dicekeli, sikilmu iku dicekeli bot iki. Sikil lamburang. Nah, ayo ta. Bokelas. Kono ora kompak ya wong loro. Wah, wong budal bareng kok ora kompak lho. Ayo Mas, pukul. Ayo, ngarep. Padha lanange lho rek. Goblok. Jane sapa sing gak iso sih iki? Kon gak cawik pirang dino pusing. Wes gak usah roda kira roda gilan. Saiki salah musik ae. Iya. Wabarakatuh. Assalamualaikum apa atau duduk? Oh di sapa ta? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa ya mak ngomong ya? Kok sapa mari salam? Iku nyopo wong kene. Nyopo biasa kan para bapak-bapak ngono. Aku gak lagu. Lah. Titik kok. Para penonton. Bapak. Aja akeh. Bapak ya akeh. Para penonton, bapak-bapak ngono loro wae. Loro. Singkat. Para penonton. Bapak dua, ibu dua, para penonton, bapak-bapak, ibu-ibu lah pokoknya bapak dua, ibu dua, sarimi isi dua. Biasa ngono e. Gak usah ngono. Wis kono gak entos. Sing apik ngono. Gak ero masyarakat kene lho bapake kok kopian kabeh. Masih aku ngene-ngene wengenane dadi mudin aku sedina. Hah? Dadi apa? Dadi mudin sedina. Mudin sedino. Mudin. Mudin sing bagian rabekno iku lho. Sedina. Rabekno apa? Rabekno sapi. Contohnya sing apik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngono lho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu alaikum. Apa mau dindak jundu? Emang lo jebuse lah apa goblok? Wis kon goblok anu. Salam ngono. Ngene lho. Kono ku mbulet assalamualaikum. Ngene lho, rungokno. Amma ba'du. Nah, Goblok anu. Wis, dhewe menghibur. Gak suwe-suwe. Pak nguasne, Pak nyawerne, Pak.
Lho, nyawer maneh mari kira. Oh nggih. Oh nggih, sip, Pak, nggih. Sip pokoke mari ki dhewe nyanyi sawer. Sawer. Iya. Iya nek dikaine gak? Lho, dikeki. Iki wong dermawan iki. Ngawur. Iya. Kancane Darmaji. Dermaju kakekmu ah. Wonge ganteng iki. Heeh. Ngene iki padha ae apa ngarani nyenengno masyarakat kene. Blung jemblung. Blung. Loro blung. Loro. Lapa ya? Bekecot, Blung. Oh. Lah apa ke lapo mudun? Lah nek buka juga duit. Lah nek kukur-kukur tok. Menghibur, nyanyi, solawat. Iya, solawat. Awakmu nyanyi. Aku sing nyanyi. Ini seragak terbangan. Oh miber, miber. Alate, alate. Iki nih lho, sing kompak ngono lho wong loro. Adik maju. Adik maju kono lho, cek ketok wong-wong. Oh. Mas. Duh. Ayo kok lu tambah rundingan rungokno. Ya dana, ya dana, dana, ya dana, ya dana, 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 ya dana, ya dana, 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 ya dana, ya dana, dana, prang, prang, dung, dung, prang, dung, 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 prang, prang, dung, dung, prang, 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 prang. Weh, tak tilik-tilik lu lapo. Iso tak gak kon? Hah? Oh iya sih. Kayak sapa, kayak sapa? Lho aku dilokno koyo ganteng ya njaluk duwite. Iso tak gak kowe ngukir? Temen ta? Ayo. Tenan. Ya dana, ya dana, dana, ya dana, ya dana, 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 ya dana, ya dana, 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 ya dana, ya dana, dan prang, prang, dung, dung, prang, dung, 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 prang, prang, dung, prang, prang. Iso iso, cepet iso berarti cepet, cepet, cepet ya. Ya dana, ya dana, dana, ya dana, ya dana, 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 ya dana, ya dana, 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 ya dana, ya dana, dana, prang, prang, dudung, prang, dung, prang, prang, dudung, prang, dung, prang, prang, dudung, prang, dung, prang, prang, dudung, prang, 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 prang. Iya, iso. Ngefan apa mungkin? Gawandeng kan berarti. Takon ngomong gini. Lapa? Fanmu akeh. Duduk sik, duduk sik. Duduk ayo. Iki nanggap jaran ta nanggap arek cilik rek. Rono Dek mudun sik Dek mudun ayo madun. Awas bantek suruh metu lho ya. Ayo mudun. Bantek suruh metu awas. Nggih.
Muduna banteng suroe ngamuk lho ya. Iki banteng suroe lain daripada yang lain. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Muduna. Trek. Wah, kancaku rek. Ngangke. Apa-apa garuk. Iya, apa-apa garuk. Nek nyawer ki nak ro ya buliane. Iya. Ini yo. Takok wong kene kok niku jek wong ganteng berarti ngene iki. Ganteng. Iya. Mulane disenengi arek cilik-cilik Iya ngono. disenengi iki takono wong kene. Takoni. Iya. Kula niki ganteng apa elek? Mantap ya? Iya sih aku kok. Iya. Ganteng apa elek? Ganteng apa elek? Sing kono. Kula niki ganteng apa elek? Krungu. Kula niki ganteng apa elek? Kompak sih. Iya kompak. Apa-apa. Elek itu gitu. Enek apa sih? Hah? Karo takon. Aku cara kok. Nah, iki kocok iki. Iki lho. Hah, kocok ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hah. Awas. Buka. Hah? Hah? Ayo ngono. Lek terbangan. Lek ngono gak pantas terbangan ta? Ya gak pantes kok. Lho gak pantas. Jaluk pantas ya? Jaluk pantas ta? Iya ya. Jaluk pantas Gun, jaluk pantas Gun. Jaluk pantas. Jaluk pantes. Ya dibaca isik no nek jaluk pantes. Ben menjiwai ngono lho. Lho iya. Ngono kok bojone ya arep ngono lho. Kok ya mentaleng tep kayane lho, mentayan lho. Lah iya, Kir, bojomu ya kok ya arep ngono piye lho. Kok ya arep bojomu piye lho. Ya ampun. Oh iya ben menjiwai ngono lho. Lho iya. Ngene bot-bote meneh bayar mekar. Oh ngono. Oh iya wayahe. Kena Senin ya, Kir? Mulai tanggal abang. Tanggal abang prei kok. Heh? Tanggal abang prei. Lah, pengen dibeli apa kan, Bang? Iku apa jenenge? Beni. BRI. Wes, Amarta. Heh. Wes, kok nak kepin pantes. Ayo pokok, Mas. Kering sudah rasanya air mataku. Terlalu banyak sudah yang tertumpah. Amin, muga-muga dakir temenan ngene. Kalau ngene. Menangis Langsung. meratapi buruk Alhamdulillah. Lho, nasibku. kon kono bu, kandhani ya. Vitamin cabang balik Nasib sama buruk Edo. seorang Kir. ku Hei, habis kandhani ya. Langit bagai Saya buatan jenengan nyambat. atap rumahku dan bumi sebagai lantainya. Hidupku menyusuri matur suwun. jalan Vitamin cabang balik Edo. Alah-alah kon kok. sisa orang yang Nggih, sing meteng sampean nyambat, nggih.
Langit sebagai atap rumahku Iku wis. dan Biru aja. bumi sebagai lantainya. Hidupku Matur suwun. menyusuri Alhamdulillah. jalan Kene bayar mekar, Kir. sisa orang yang aku makan. Jembatan menjadi tempat perlindungan dari terik matahari Minta meja bang wedok. dan hujan. Begitulah hidupnya aku jalani, entah sampai kapan hidup begini. Kering sudah rasanya Alhamdulillah, air dah keren, dah keren. terlalu banyak sudah yang tertumpah. Pantes, ya pantes ya. Menangis Ya, menang apa, meratapi buruk nasibku, nasib buruk seorang tunawisma. Langit bagai atap rumahku Jos. dan Amit-amit cepet bae anak bumi wedok. sebagai lantainya. Hidupku menyusuri Power sih, Zakir. jalan Ngene bae ya dadi gontok ya, Ben. sisa orang Ya iku, Ken. yang Ya iku aku bose, ya iku bose. Ya iku bose kowe. langit Bose. bagai atap rumahku Ki lho, Kir. dan bumi sebagai lantainya. Hidupku Amit-amit menyusuri oleh kan terus barang ya, di video, Kir, dilebokno TikTok sisa FYP. orang yang aku makan. Iki sampe lebokno TikTok nih. Jembatan menjadi tempat perlindungan dari terik matahari dan hujan. Begitulah hidup yang aku jalani, entah sampai kapan hidup begini. Alhamdulillah. Oh, dikai gedang, Kir. Hei, kemana didulang gedang? Lah, iki awakmu pantes. Nek wis dadi ngene iki. Bayi-bayian. Iya kan dadi bayi. Kok nak kepin gedang sih? Bayi, dadi bayi. Ayo, bayi ta? Iya, iya. Dadi bayi ya. Aku ibuke. Aku mbak. Kon bayi kon niku bayi. Nang mapan ta? Nang mapan bayi. Nah. Nangis. Nangis. Nangis bayi ku lho. Jemblung bakso Nangis situ, enggak usah. Nangis biasa bayi. jemblung bakso situ. Prene bakso situ. Bayi goblok. Lah iku yo gak bayi lah, bayi wedhus. Oh iya. Gak ada gedeng aku pegel kabeh.
Goblok, mbok duraka ngono. Makane anake koyo ngono. Nangis. Hei, ini tak contohane. Lah nangis samane. Hei, yo tak contohane. Nangis. Nangis mana? Nangis ada lagunya sih. Mama. Lah terus bener sih. Bayi-bayian yang ngono. Oh, kata piye maneh? Hah? Ganti aku dadi bayi. Sopo aku ta iki? Sembarang. Karo. Mane aku karo ta. Kok niku bayi kemerangsang. Bayi mbok yo sing biasa. Wis. Ya. Mamamu. Mamamu. Ya, dan itulah kono perono. Lucu tak gak? Lucu lah. Bayine. Nangis. Anggrek aku dadi makne lho. Wis rene. Wis. Bung Jemblung bakso situk. Kandhani ya. Laris kon blong jemblung. Halo. Panjak kok ngene rek. Kene. Iki acara ya arek sik akeh. Blung telu. Opo sih rek? Iki telu, bakso telu. Bakso telu. Alah rek. Mari iki kate ngomong nu papat ngono ndi? Telu blung. Oh, telu. Blong, 5 blong. Bapak nek dibayari Edi yo. Telu wae. Wis, menghibur sakmene ae. Arek-arek isih akeh. Kudu apa goblok? Arek-arek permainane iki isih akeh. Iki Mang Azril Wijaya Putra. Ditanggap Bapak sinten? Sinten? Sukadi. Sukajin. Oh nggih. Sukajin. Apa? Sukajin. Jin. Lah nggih jin. Jin. Jin goblok. Lah ya jin kok iku jin namane. Lah jin. Hitungano. Dalah Ibu Janatun. Oh nggih. Muga-muga Bapak Sukajin kalian Ibu Janatun. Muga-muga rezekine kathah. Amin. Sehat walafiat. Amin. Tutup apa iki? Terop, buka amplop oleh akeh. Oh amin no. Amin lho, Bu, kamu nanggap rek. Dongakno ben sampean ditanggapno maneh meneh. Oh iya. Ngono lho. Duwe anak maneh ta gak ya? Lho. Ya muga-muga duwe anak maneh. Nggih, muga-muga angsal momongan maling ngono. Meneh nek sunat nanggap AWP maling nggih, Azril Wijaya Putra nggih. Ya aja lali sup. Apa? Bene pengin nanggap ya. Nggih. Saking Cak Eclek lho. Oh nggih, heeh. Cak Eclek niku dapurane wonge nggih niki. Niki. Nek sampean kepengin nanggap Azril Wijaya Putra ten Mas Eclek. Wong sing bagus dhewe. Gak usah ado-ado nang japanan. Heeh, Mas Eclek wis siap. Sing disunat muga-muga niku wis sunat tak gorong, Mang. Napa? Lho. Gorong garing wis rabi ya menipu, Bu. Lho kate rabi. Lho kon kok
Lha ku piye nek nyunat tuh? Sunate wis suwe, Suk. Saniki ngruwohe ngoten ta. Oh nggih tasakuran alhamdulillah. Wis berarti ki mari ki rabi nanggap jaranan maneh. Dhewe diundang maneh. Nek diundang nek gak merongos aku. Gak yo didongakno nanggap maneh rezekine akeh. Muga-muga masyarakat kene iki seger waras. Ayam tentrem, sehat walafiat. Panene oleh akeh. Muga-muga sing duwe utang lunas kabeh. Amin. Sing gorong duwe utang Nang utang maneh. utang iki. Kok dikon utang maneh yo. Yo, saiki gak kata penak utang Oh iya. utangan. Setor KTP Senin cair. Ya kayak Makarno. Utangnya penak. No, Bu. Wong bojomu ketuane kok, Suk. Loh, ketuae Bu bojoku, Bu. Nggih, nek wis wayahe Senin mekar. Kula sampean semerap. Ten pundi? Sengidan. Oh, sengidan kok. Ora, wis tak duwe. Tanggung renteng. Alhamdulillah kompak-kompak bolo-bolo kene iki wis ngelumpuk, tumpek blek. Permainan arek sik akeh kir. Ana paribasan. Krepek gedang. Sitidang. Lho. Kakekmu ah. Ana paribasan. Krepek gedang. Sitidang padha krasa. Ah iya. Nah, padha didongakno. Jaya Wijayanti Azril Wijaya Putra original tetep Jaya. Pokol.